Ya bojomu ya wis ngene iki, yo ditelok ta kono. Iki, Mas. Iki lho matamu. Rumahnya mana, Mbak? Rumahnya nggak dibawa. Oh, anak mbok gowo bekecap. Lah iya toh, makanya gak gawa. Kae ketake duwe bekecap iki. Kok yo penak men ho. Bekecap ireng bekecap. Yang satunya, Lah yang satunya. Namanya Ilma. Hah? Ilma. Wah, Gansel kok namanya apa Niren? Kok kan Nire? Ilma. Irma. Ilma. Irma. Asal dari mana? Sumberayu. gendeng ana iki. Apa? Lah aku asale kombok iku iso ngombrayu ya. Umpama sampean gak dadi bojoku. Apa nek aku dadi bojomu ki lho? Lalu wong dadi bojoku timbang dadi bojomu. Penak dadi bojoku to ganteng aku lho. Aja Mbak. Tak eling nih. Kok mau eling-eling piye? Lek sampean dadi bojone Gandu akan menyesal seumur hidup. Lah nyapa? Iki gede gak nyampe, Mas. Sing kok maksudnya gak nyampe piye? Alah paling ditungi kok mundur-mundur. Aku ning kene iki lho. Aku arep ngomong tenang, Mbak, tenang, tak sambung paralon. Kemasamu Oke, goyang lagi bersama Pak Pen ya. Set. Oh, Mbaknya sudah punya istri. walik lek mute kon sudah punya suami. Suami ki lanang. Ya, Ki wedok. ya, Wedok apa? istri. Lah ya, sudah punya istri. Sudah punya suami ngono to. Suami dan istri. Loh, piye to? Gak terlambat. Mbak, masih sekolah atau berstatus rumah tangga? Sik perawan to. Iki terus terang iki sensus ekonomi. Lah. Mari iki ditekoki bedae pira? Kerjaannya apa, Mbak? MBG. MBG. Atau apa ya? Bayarannya, Mbak? Kira hasil. Bro, bayar listrik sebulan piro, Mbak? Apa sane saiki tak iki? Arep kok bayari lho. Arep kok bayari lho. Asal duwe-duwe sapa? Wong aku ki malah kecele. Lah nyapa? Dheweke membayar listrik, rekening listrik ki iso liwat Indomaret. Iya, terus. Lah aku liwat bolak-balik ora kebayar. Mas, asli liwati piye? Aku kan informasi. Membayar listrik bisa lewat Indomaret. Iya, lah terus. Lah aku bolak-balik liwat kok. Mas liwati mlebu apa ora kowe? Nah, liwat. Oh, jelas ora kebayar. Tapi kenapa kok dibayar? Loh. Maksudnya lewat Indomaret itu bayarnya lewat Indomaret. Ngono lho, Dul. Kalau saya bayar kalau mbaknya ke Indomaret nanti kan bisa MBG. Apa iki? Malah bingung sing mau takoki. Mbak, ngapunten, ini saudara ya? Kok? Oh enggak, kalau saya dengan Mbak Pendul ini saudara. Oh, nggak mungkin, Mas. Masa gak mungkin gitu? Bukan mukrimnya. Oh, bukan mungkin. Kowe kan aku saudara. Enggak level. Banyak apa? Eh, Loh, ini Lo loh kalah ganteng loh. Ora kok kalah ganteng. Kowe iki saudara cuma aku lahir lewat dalan ngarep, kowe lewat dalan mburi ngono lho, Dul. Saudara iki. masa aku lewat kene? Heeh. Lo gak layak aku pas nalika lahir kok pucuknya ndak tuku. Kok enek mah putone kuning apa? Jepi, wedane Mahkota. Ya. Mbak dancer bisa nyanyi ya? Nyanyi bisa apa joget? Joget saja. Ayo. Oh, gede kok seneng iki. Gak apa-apa ngengkel itu. Kowe iki wis tuwek lho. Mbok ngelot tuwek kok angel diomongi. Iki lho matamu lho. Weh. Aku Agak yo. Yo. iki lho, umpama kelakon dadi bojoku no lawangku amoh. Lah nyapa? Mbok inceng iki. Eh, Iya. ayo Dek, joget Dek. Joget yang semangat, yang semangat, yang semangat. Gerajakan Banyuwangi, raino bengi, Tiru kan saya. sing tau sepi. Lanang wadon kang nekani, ngilangaken susahe ati. Jadi, Ayo, bangane. Lungguh ring pasir pasir. Gerinduan
Ndi aku sing nyanyi, musiknya nggih cangkemmu. Oh, Musiknya nggih cangkemmu. Oke. Lah sing nyanyi kowe? Sing nyanyi aku. Oke. Ayo, Mbak, kene-kene. Rodok mepet aku. Alah, kesempatan terus kowe. Yo, jancuk gantu. Cepluk nih, Mak, cepluk loh. Jancuk Iya, kene. Tuk Tek. tak. Kowe sing nyanyi ya? Ah. Tuk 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 tak Mami. tuk tak. Apa iki kok sumasane apa to, Dok? Gerajakan lho. Gerajak besek. Wis bener musike kemangon. Oke, saiki kowe sing nyanyi, aku sing mulang jogete. Lanjut Mas, musik. Ayo tangannya ke depan.
apa lek ngarani goyang apa? Goyang reggae. Oke. Yang asli dari sini, dari lingkungan ada? Ayo yang kemarin sudah berlatih. Dancernya, Ayo. ayo. Jemput. Kerajakan Banyuwangi. Musiknya itu. Ayo masnya yang lain. Wis kelakon. Ayo Mas. Seminilah wase Ison yo riko kedan Ayo Mas joget dong.
Mbaknya milih lagu apa? Nanti saya yang dancer. Bisa tuh. Ayo, ngomongin Las. Sing the
wedi wong ngodan. Wong malah wedi. Aku yang wedi iki. Ayo sini. Lah iki dhuwit 200 nek sapa iki? Oh, dar
ya golek duit. Aku Iya. ladeni musiknya cak nom bisa bosok. Wes, Ya, wes. Udah ya. Ah, nanti Besek. ya. wong aku seneng sing genung-genung ini iki ya. Wah iki Lah kancane ya pengen joget ora kowe tok. Eh. Kancane ya pengen joget ora kowe tok. bukan yang joget tapi sing genung iki kangge aku. Ya ora to ya. Aku bayangne umpama dadi bojomu. Halah. Aku kate selong wete tak dol kabeh. Banggamu apa lah rabi Banggamu dancer. banggamu kowe kene aku. Lah apa kowe? Ya aku duwe bebek papat lho Mas. Bebek apa tapi yang cukup gak tuku dancer Loh, bebek lanang. Aduh, Mbak Bebek. Mbak Son Bakson lho betul mau. dan Mbak Son, Oh, Mbak Dancer dan Dancer. iya. Semangat sampean. Oke. Sampean fisiknya kuat. Gak bisa kuat. Sampai kan yang fisiknya ya kuat. Mergo iki fitness Gak terus. bisa ngerti lek fitness. Gawe gotot Lah, kira ya asli wedok iki ngono kuwi. Wedok iki memang gitu. Ojo-ojo merek tipe jarem. Boleh. Kita kembalikan ke Mas MC-nya ya Pak Pendul ya. Ya, Ayo, karena nanti acaranya dancer ki berlanjut loh. nanti kira Masalahnya ini momen yang sangat luar biasa. biasa ini Jackson ya toh. Teman-teman dari Josari khususnya. Ya. Jadi saya hanya menyampaikan terus semangat. Semangat. Wis penting atine seneng, Sopo sing pikire nyemangat? dipres, semangatnya digedekne. Siapa lagi yang mau menyemangatkan kegiatan ini tanpa kita-kita? Betul, tepuk tangan buat pemudanya. Dan monggo Mas MC-nya. Dihitung ya. Oke, mohon maaf ya karena saya Sayang sih. Allah. Saking saja nggih. Nggih, saking saya. Saking sangat. Wah, Mbak. Yang Kepanggah ngono betul. aku nyelotok kok angel diomongin iki. Mas MC, monggo Mas. Iki cepet randangmu kisah selak putih telet iki, Bu. Dari kami Pak Gandu dan Pak Pendul, apabila ada tutur kata atau guyonan yang kurang pas mengenai hati Anda, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Nanti kapan-kapan bisa berjumpa kembali. Tapi yang penting masyarakat Josari dan para semua pemuda semuanya selalu paling sehat, Seger waras, banyak rezeki. Amin ya robbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.